Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'du. Wonten pasalipun para sepuh, sopor sepuh tau langkung tumateng para bundhen ingkang satu dan penembi tumateng para katang-katang seni, seniwati turunggu sakti budaya ingkang kawula tresnani. Nah, rumiyah monggo sarengan kita ngunjukaken rasa puja lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten ing titi siang punika kita tansah kaparingan rahmat nikmat hidayah saha taufikipun. Ing saengga wonten ing pagelaran punika kita mboten wonten alangan lan rubeda satunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Para pamirsa, turunggo sakti budaya ingkang kawula mulyakaken, diaran wonten ing siang punika mboten sanes tujuanipun Bapak Marwo Parwoto dalasane Ibu Yemiko Badi Angwarujan. Gegandhingan nalika semanten panjenenganipun Bapak Parwoto kagungan pangandikan ingkang wujudaken dados pananda. Sampun meh kalih tahun langkung ujaripun nembe badhe kalajengan wonten ing titi punika. Ing pramila nyuwun tambahing pangestu dumateng para sepuh pripun. Langkung-langkung dumateng para pundhen ingkang satu dan pinundi. Amugi-mugi kanthi ujaripun, kanthi walipun ujar ing titi utal punika. Bapak Parwoto dalasanipun, sumrambahipun keluarga. Saestu manggih karajan kawilujengan sak lami-laminipun. Para bapak dalam para ibu seniman seniwati ingkang kawula mulyakaken, saestu titi wanci punika panjenenganipun Bapak Parwoto badhe angluar ujar. Ing pramila monggo dumateng para kadang-kadang seni sesepuh so sepeniru sepuh kula aturi paring pasekseh, kula aturi paring pangestu anggenipun Bapak Parwoto badhe angluar ujar. Monggo sarengan kita sekseni, monggo sesarengan kita dongaaken wonten ing titi wedal punika. Ing pramila monggo dumateng para sepuh sopor penisepuh para pundhen para danyang perkayangan ingkang bubak senggung senggani wonten ing dusun karet sak kukubanipun sineksan angin kang sowetan baliung wetan kang soklon baliung ulon dini kang sekolor baliung ngalor sokidul baliung ngilur pramila di wanji punya kanti maus bismillahirrahmanirrahim uwe ujai bode uwe uwe